100.000 iki yo mahar wae. Oke, 100 ya nyok. Ikhlas. Ikhlas. Ayo batin. Ada ngubur. Ayo batin. Iya. Bisikne. Coba diomongin Semarang gara-gara udara. Oke. Siap. Nggiring-ngiring ora? Ya siap ya, Mas. Siap. Merem mripate. Merem. Wah, aduh aku merem. Wong aku ora ndek kelakuan. Aku merem ora iso mulang maling ning omahku wedi kabeh dikeraki cepet. Apa ngono aku? Yes, maku napas. Maku napas. Hop. Wes tenan yo. Ora isike iki pas kok lae. Tenang. Wah. Masuk. Kok nesu. Suwe-suwe koyo langsung mati ning ngene ora. Senengane ora. Kemudian materi aku bojoku kok peter-peter. Lho, mari ora yo ngarep iki anak satu kok lari-lari piye. Bisik ki marang emang. Ya. Maku napas. Yo. Kok nanti Lihat ya. tukang yo. Yo. Sampai bisa kita semar. Silet. Masa sih? 100.000 goreng kok kuwi. Gak sumpah pijat sing bisa yang uwi mau. Kebangetan gabiak kabeh kuwi. Saya pangarno. Masa 100.000 goreng kok kuwi. Bisa yang mana dia uwi wah. Ya ampun 100.000 lho. Dia uwi kok sumpah kuwi. Langsung 100.000 iso kuwi lho. Paling wae jan dingi kuwi. Jangan ngomong aneh. Pedro. Ngapa, Jon? Sengkune wis akeh iki. Lho niku sampe ngandhaken Bapak Semar mau. Wah, aku bingung sing ndi. Wah. Cek. Nah niku lho sing kena penduk niku. Bu Andi. Ini jari ini manggah muri foto kok. Saya Ewi. Nah iki. Yo bias. Gila. Yang ini mencak. Lan lakon sing nandur kamistan kuwi. Wis alun bani iki wis ngunduh kowe panggal. Aku jalan ngapur. Apa ini gila ya? Aku jalan aku tobat. Ndak kayak blus ngono lho. Plus 500 ngono. 100. Ketuan malah. Lantur ngunduh utangnya ora sakno. Aja te ambu. Ambu silet.
apa? Iso banget. Sahono wahyo Udaraja eleng aja kembilu sirah Bratayuda iki durung rampung Kurawa durung kalah yen Duryudana sing ngadeg cecek Palungguane iki kukupen negara Ngastina Ngamarta ning ana sarate lamun jengkilan kulandaku nundung sirahku basa koklok diubung laler bacani
Nadyan to aku kaya ngene wujude aku urung mati aku urung kalah. Apa mangsamu kowe iki wong prawira, kowe iki wong suci. Nadyan akeh wong ngarani kowe wong suci ning sejatine wong suci sing kudungan dharma ning kebak lekoh elek bebudene. Aja ndok anggep lamun to kowe iki anake wong sing becik, wong sing apik. Kowe tak kandhani Puntadewa kenapa nek dipek anak angkat karo pukulun Bathara Darma. Sejatine wis sedeng mbokmu Kunti karo Bathara Darma. Mula dijenengake Darma Putra utawa Darma Wasesa. Angka loro kowe memper kaya Bathara Bayu. Mergo le selingkuh mbokmu Kunti karo Bathara Bayu mula diangkat dadi Bayu Putra ya Bayu sing Janaka gantenge kliwat ukur. Mergo le selingkuh Bathara Kawajaya karo Kunti Kalibrata. Kembar kae kaya Bathara Aswanaswin. Mergo le selingkuh ya kuwi mbokmu Madrim karo Dewa Aswanaswin. Kaya ngono nek wong suci, kowe iki sejatine wong anake wong wadon banyakan turun dalan angkemu. Rajutan Bramantiyane ngrasani aja nggugu karo cape wong sekarat. Mudah-mudahan pancen yo bakal lakon kaya ngono. Duryudana kudu mundur. Tandurane biyen nalika urip gawe rekasane wong liya. Saiki dheweke kudu blak-blak ora urip ora mati ngagak-agak 100 taun suwene. Andur kapake wong iki. Nek ora gawe kestra gawe gendro lunga saka papan. Golek waktu gedhe. Duryudana tindyana waktu sing gedhe.
halaman Kecamatan Banyumanik, Semarang, Jelas Goyang. Anda, sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gilir-gilir, sing bungan-bungan, sing sing ngadeg kok. Sing ngadeg apa sing turu? Turu yo jarang san apa men 2,6. Patenti tutul. Bukan diedit. Turu ke? Yente keturu gana. Jaga.